Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Putri Indah Jayani saking kelas 12 tunggal. Nomor absen 28. Dan mriki kula badhe nampilake stand up komedi bahasa Jawa ingkang judul Diet Gagal. Sugeng mirsani. Halo Rek, kenal no. Aku iki Putri Indah Jayani. Arek wedok sing wis 7 kali ngumumake diet. Nanging sing berhasil mau ngumumake tok. Diete ora tau berhasil. Kowe ngerti ra? Wong wedok iku duwe mimpi sing padha, yaiku pengen dadi langsing, mulus, glowing, lan pipine ora nyempluk kaya onde-onde pasar. Aku iki biasane yen arep diet semangatnya nanti 200%. Yen ndelok kanca langsung muncul motivasi. Ayo, kowe kudu semangat, kowe kudu kurus, kowe kudu langsing, kowe kudu glowing. Pokoknya kowe kudu ayu. Tapi pas aku ndelok kulkas, motivasinya langsung lontor. Dadi, ya wis ayo mangan sithik wae. Besok wae diete. Awal minggu ini aku iku sumpah karo awakku dhewe. Aku ngomong nang kanca gaya koyo motivator kelas internasional. Mulai dino iki aku diet ketat, ora ono gorengan, ora ono gula, ora ono mie, ora ono coklat, lan ora ngemil. Wah Rek, aku ngomong ngono iku nggawe semangat dan keyakinan 100%. Isuke aku sarapan oatmeal sing rasane ku koyo astagfirullah, iki ku koyo amplas sing dicampur karo banyu moto. Aku mbatin, iki ta sing jenenge urip sehat. Pantes artis-artis iku kuru. Ora iso turu aku lek mangan koyo ngene bendino. Awane aku iku mangan salad. Loh, kok salad kuwi rasane ora enak yen gak atik ayam goreng, sambel, lan kerupuk. Kok salad lengkap malah jadi pecel yo? Aku bingung belas. Tapi aku tetap konsisten. Aku yakin, aku kuat, aku tegar. Awak rasanya enteng. Ya enteng wong jenenge lesu. Nah, tekan maghrib kuwi, uripe wong diet iku tenan diuji. Aku lungguh nang jaba omah, nguasi dalan lan ngenteni adan. Moro-moro teko adohan, aku krungu suara sing ora asing ning kupingku. Suarane ku koyo ngene. Bakso. Suarane alus, lirih, tapi nusuk nang dodo. Krungu kuwi mripatku langsung melotot. Ambune mlebu erong, gurih, anget, pedes, wis koyo godaan setan tingkat dewa. Aku mulai debat karo awakku dhewe. Malaikat versi aku. Nduk, ojo. Kowe wis diet sedino. Ojo dirusak. Nanging setan versi aku. Ayo tuku siji wae. Siji ora ngaruh, wong sak mangkok tok. Kowe ngerti Rek, ning detik kuwi pikiranku langsung deg-degan. Aku ndeleng lan mlaku nang bakul bakso. Tapi gayae koyo wong salah tingkah pas ketemu gebetan. Penjualnya mesem. Mbak, baksoe piro? Aku karo etok-etok sak diet. Siji wae Pak, tapi kuahe sing akeh, sambele 2 sendok. Oh iya, tambah pentol loro. Lah iki Rek, iki sing disebut siji wae, tapi isine wis paket lengkap. Aku wis nyekel semangkok bakso. Nanging perasaanku iki kaya ngowe pembelaan diri. Wis gak apa-apa lah, iki kan cheat day. Kan wong-wong fitness ngomong cheat day ku penting. Padahal Rek, aku iki cheat day-ne dina ke-6, diete dina kepisan. Terus aku ngomong meneh, iki bakso kuahnya kan banyu. Banyu kan 0 kalori. Sehat dong. Lah, yo jelas salah. Tapi nek wong wedok wis kepingin mangan enak,
logikane biasane dikunci rapet ning laci paling jero. Aku mangan bakso kuwi penuh dengan kebahagiaan. Baksone nglondong ning cangkemku, kuah panase nyandangi dosa-dosaku sing bar diet sedina. Pokoknya nikmat rek, malah aku batin. Diet iku nyiksa batin, nyiksa atiku. Bakso ora. Bar rampung mangan, aku langsung ngersula. Koyok mari belanja online, tapi saldoku ludes. Aku ngomong karo awakku dhewe, kok aku ngene ya? Kok lemes semangatku? Kok aku ora konsisten? Tapi bar tak pikir-pikir, ya wis lah, iki uripku. Aku bahagia mangan bakso. Sadurunge gebetanku ngejak mangan ae ora tau. Minimal bakso iki wis konsisten lah ngejak ketemu. Akhirnya aku sumpah maneh. Meni diet tenan, aku janji. Tapi yo ngono, bengi iku aku sik ngemil kerupuk 3 biji. Lah, wong ngunyah kerupuk iku hiburan nasional. Dadi pesanku rek, diet iku penting, sehat iku perlu. Tapi nek ono bakso liwat ngarep omah, ya wis, diet iso nyusul sakwise mangkok terakhir. Matur nuwun rek, aku pamit arep tuku bakso meneh. Ora deng, aku diet. Please kuat sedina wae. Dan mriki kula badhe nuduhake panganan-panganan sing ngarai diet kula gagal. Nah, mugi-mugi sing ndelok video iki mboten ngiler nggih.